mereka sesembahmu sawah mungguing pranatan ana ing kraton Tunjung Pura. Mula kowe aja melu-melu. Gustimu bakal tak rangket tak sowanke Tunjung. Ana, waton ke bisa ngalahke. Prajurit.
Wikuno. Karena supaya suar ana kraton Tunjungku. Aku sumpah diaji. Yen pangeran Purbawinata ora dadi ratu aku sumpah. Aku bangsuan ana kraton Tunjungku. Kaya ngono pate. Kaya kok ngati. Penakut pate. Kajengane pripun? Jagate pepenuh ya. Sampun ketika ngati napa? Sampun Joyo Wikuno. Joyo Wikuno. Aku sing teko kene. Aku ora ngalah. Aku ngerti nak kowe lagi wae kelangan garwa. pancen laras. Rasane aku banget katinggal marang garwa sing ditresnani. Kamangka ditinggal sak lawase Gusti Paten Jayapura. Begini. Mok getuni kaya dening apa? Nak garwamu ora bakal bali urip ana ing alam bebrayan. Mula kena getun aja kebangetan. Lah, lho kowe. Mbok menawa kowe durung ngerti gen cetha mewah gamblang. Matine garwamu aku sing mateni. Mergo garwamu wis mbalelo ana ing kraton Tunjungku. Sapa wae kang luput mungguing pranatan kang tumapak ana ing Tunjungpura nak ora dipateni mundhak ngaya wara. Nek ngaten jenenganiku pun misahake kula kalian garwa kula. Kamangka sampun kagungan putra setunggal sampun ngantek tataraning kadewasan. Saniki ditinggal wong tuane kakung. Jur sapa sing bakal ngopeni? Perkara kuwi gampang. Ratnawati, aku bisa maca kowe susah mergo ditinggal mati wong tuamu lanang. Dengokke ya, matine garwamu ana ijole. Matine garwaku ana ijole. Tegese sapa ijole garwaku? Aku tresno karo kowe. Timbang anakmu dadi bocah loro, becik kowe gelem tak bunuh garwa.
gelem hukum, aku sik gelem dadi wong tuwa. Padha-padha kabeh. Gusti, sinau kula dipun tilang yang sepuh kula kakung kula boten gadahi yang sepuh. Nek kula boten nyerah kula kene timbang kowe rondo lan putramu ora sing yen kowe gelem karo aku tak golo wetahe putramu nek kula kalih sampeyan yo ateges mulyan nganti matene garwaku mergo sampeyan sing mateni garwaku yo wong ayu gelem karo aku. Boten. Kene wong ayu sun lelo. Lho tak enekke kok ya moh iku lho. Sopo Dem ya. Oh iya.
Apa aku nak dadi bojomu tak sing alus ae. Nek kok rino kuwi janasar, mbok dadi bojone yo mesti wae bakal. Aja tansah tak boyong ning kepatian